Kulot moro sange bagus Ismnyokang kamanungsan Eko tikamantian lono kungas Nolo garing kulaten lan kowe Bagong nggih nyadong dawuh Gus rene wedu dina iki aku kulawan kowe bakal sumusul Kang Mas Bratasena nang aku bakal namakake daya kumandhen kang aran Lisah Jayeng Katon aja nganti kawis tara peteng angendanu ing papan alas kene ingkang atos-atos nggih ingkang atos-atos kocapo sinipat mawi Lisah Jayeng Katon ing kono kawis tara sak bibaring babatan telenging wana kandha prasta sange bagus Raden Permadi kagiat kabur Nolo garing kula tesih teng wingking Gus kok neng mburi nggih ngopo nempun enjang ngeten iki kula teng wingking nggih moro kepara maju ning ngarepan aku wonten menapa Den dadi iki kok ana tilase babatan sing blasah oh niku sing ketelah babatan pacing ngoten nika nggih niku apa ya mangkul nggih niku babatan pacing mongko pacing ming lor wetan niku gek riki niki mula niku rak tilase babatan pacing mula cok pun ketelah blasah kaya babatan pacing ngoten nika apa ya mangkul nggih nuwun sewu niku babatan iki yen ora kleru tilase Kang Mas Bratasena kotapa dumunung wonten ing telenging wana Indra Prasta ya kandha prasta kang yop saking Dirgantara ing kono Sang Hyang Pikulun Bathara Indra ayuwa kaget jeneng kita kulup ulun kang tumeka ning ngarsa kita Dewa yanuntun wong epreng kasangsayan wong epreng kasangsayan ngeling ana duk mancingan ing kayangane Joko
Hung ngaju alaju pangastuti palungguhan ulun kula Permadi kula nuwun wonten paring dawuh pukulun apa sedya kita ing mriki kula namakaken dayanipun lisah Jayeng Katon kula sipat supados kula mangertosi kawontenan ing Madyapada telenging wana Kandhawa Prasta ya kang winastan wana Ngendra Prasta nggih dadi uruhan kita Kandhawa Prasta ya Ngendra Prasta, Ngendra Prasta ya Kandhawa Prasta. Mula winastan Ngendra Prasta merga alas iki kang yasa ulun mula diwestani Ngendra Prasta jalaran iku kang yasa ulun Bathara Indra kang babat ana ing Kandhawa Prasta. Lajeng keparingipun pikulun muga dadi sarana dadi wahyu sejati kodrating kawasa jeneng kita Permadi mengko antuka leliru apa kang dadi sedya panjangkene wayah ulun para satriya Pandhawa matur sewu sembah nuwun Saripuja nemu kembang cepaka nggir bisa mulya netepi marang jejibanira marata kalamun to jeneng kita bakal mangerti tampan ana jemparing Kyai Swarageni mengko dadi srana nggonmu antuk nugroho marang para kadang kula aturi maringaken katampi wontenipun jemparing Swarageni. Matur sewu sembah nuwun pukulun pinaringan pusaka kang aran Kanjeng Kyai Swarageni. Nggih. Dayaning Swarageni kalamun tok tamakake. Gunung bakal jugruk segara asat. Yen perlu katamakake ing antarane wana gawat bisa kelakon kobong alase. Wis karya Raharja ulun bali makayangan nggih. Sakusnya midhangetaken sabdanira Sang Hyang Pikulun Bathara Indra Kocapa Raden Permadi mentang langkap kembat kendhewa kang sinandhangan Warastra ing kono wujuding Warastra kalepasaken tumuli dawah wonten sacaketing Kandhawa Prasta telenging wana ing kono saknalika kobong dumadakan geger kawontenan wana Kandhawa Prasta. Waduh mati aku kebangetan menungso kae
Aku lagi wae ngengremi anak bojoku lan tigan kang mapan uning petaranganku. Yo. Permadi, kowe Permadi. Ing atase lagi ngangremi marang tigan lan petaranganku, kowe ngobong papan padununganku. Yo, aja takon dosa. Intenono piwalesku. Sesuk yen to wis ana lakon ya kuwi Baratayuda 18 dina suweni. Kang aran Baratayuda tandingan iku kang bakal dadi piwalesku. Rikala semana ing kono ana naga sak bongkot ngetal gedeni iku kang aran Kyai Hargawalika ya naga Argawalika. Ing benjang menawi sampun tumapak wontenipun perang Baratayuda tetandingan kang kaping 18 dina. Arsa ngudi tuwuh lara wirang kasirnakaken Raden Permadi nanging ing kono kena tumusing malaikat arsa bela benjang Argawalika tumengking sirna Mergalayu saking dayaning senjata kunta merga arep bela patine para putra. Nanging kang kinarya males kang sampun tumapak prang Baratayuda kang winatan karna tanding. Gus, apa Petruk nika wau kula krungu swara. Nek mboten lepat nika wau naga kang aran Argawalika. Iya. Ajeng males karo sampean niku sesuk nek pun perang Baratayuda niku sampean ajeng diwales ngati-ati. Coba sesuk males tenan apa ora tak titenane. Nek lakon Bratayuda karna tandinge kira-kira metu Argawalika arep mateni. Apa ora nek pancen tenan kuwi ya dasare nurut-nut utawa nurut pakem ning nek ora mungkin kemungkinan dalange ya ora dong. Apa ya tenan apa ora buktekke. Esuk sapa sing nganggo lakon Bratayuda karna tanding mongko jare kira-kira wis entuk 18 dina. 18 dina iki adate wis bar potel. Wis ya wis bar putel puser iki gek bar walik ngono lho. Bingung. Tak tamanane jemparing. Monggo nglepasaken wujuding jemparing Kyai Swarageni saknalika beteng pakunjaran ambrol. Ing kono ana wujuding dahana kang manghalat-halat awit saking daning Kyai Swarageni. Padha saknalika tumengking sirna Mergalayu wujude para kajiman kang caket wonten ing sakcaketing beteng pakunjaran negari Ngamarta. Rene sampun kobong padha saknalika Raden Bratasena oncat saking saklebeting Pancabaya.
Irem-irem kembang popong sari mudlar kembang karangsung sang rayungan lumalang kok tumulung rumambat wit pula soto konoku wis semukang mawiraras kembang pacara tarate pangdarayungan wah Permadi hadiku kula Kang Mas ora ngira babar pisan aku ketaman pusaka kang aran Jala Sutra Tampang Kencana dadi bandan aku dikunjara ana ing kraton manut goteking para akeh papan kene iki kang aran kraton Merentani ya kraton Ngamarta mula wektu dina iki aku dikunjara kowe bisa ngluwari anggonku nampa weweka aku ngaturake gedhering pandhimo kula nuwun inggih lajeng keparingipun Kang Mas Bratasena kados pundi wis wektu saiki rene awake dhewe kebajut ana rawe-rawe dirantas malang-malang diputung kowe pilih tunggu ning papan kene bawa pancen wektu dina iki aku sing kudu maju Kang Mas menika yen boten lepat Dimas Piten Tangsen Kakang Wijo Kongko para kadang sampun caket wonten telenging Wanakandha Prasta ingkang baken badhe ngupaya Kang Mas Bratasena wah nek ngono wektu dina iki tak jangkai aku isih bakal nerusake sepira tebaning keraton ing Ngamarta kang wewengkon ing alas Mertani ingkang paenong ngatos-atos purna gatining carita jeneng Silowader kali sesonderan apurenta yen wonten lepat kawula ora patut banget malah wektu dina iki Bratasena metu saka ing pakunjaran wah dadi atur ana ngersane Gustiku Sinuwun Prabu Jim Yudhistira Jim Kumbang ali-ali sak wadya bae dados atur wonten dalem sinuwun
Yudhistira kang amisesa jagat kang kinarya momong saliraning Narpati kadangipun Kakang Yayi Kumbang ali-ali kula nuwun wonten paring adhawuh Koko Prabu Yudhistira lan jeneng para yayi dandun wacana ana dawuh ngopo Jim Nakula Jim Sediwa kula Koko Prabu metu dina iki negara bedah manut karo unjuk palapurane para kamula mula bakal tak wes padhake lan tak jumbuhake Patih Kumbayaksa Ditya Kala Sapu Jagat apa pancen kepara nyata yen negara Ngamarta iki bedah merga pengamuke Raden Bratasena pawongan sing tanpa tata kang dumunung ana ing negara Ngamarta. Oh, pancen kepara leres sinuwun mila rikalenggan punika dene negari sampun bedah telenging wana kandha prasta busah basih boten saged dipun tingali kawontenan sedaya risah mila kula sumanggaaken sapa menungsa kang gawe rusak ngakenipun Raden Wejasena Raden Bratasena tak tandangan apa iki kang winastan Raden Bratasena ya Raden ngali-ngaling kowe sapa Jim Yudhistira kowe ngrusak negaraku ngamuk punggung Surapati guncali tungkak jebol bilih ngamuk budya tak sembadani Agumbe. Hei Petro, kula Pak. Apa kae suarane mbak-mbek? Dus. Agumbe. 850. Agumbe 900 nek keke saiki. Sok paing tak gawe neng taos. Kowe iki padhake wedhus. Lah le mbak-mbek kuwi nek ora dingonokke ku malah gawe repot kok. Wah. Petro, kowe sing ati-ati. Den, opo Kaki Semar. Paduka Bandayuda Jim Yudhistira ora bisa digrayang. Pinusti keparenging Bathara Petro, golekana Daramu Wijakaka. Nggih, kula golekani.
ana sawijining wong bagus kowe takon marang aku Wijakangka kang pinangka prembayuning para Pandhawa kowe sapa aku Jim Yudhistira ya Jim Muludestira ayo endi aku goleki Bratasena tanding tiyasa karo aku ora sah ngepok kontane adikku Bratasena apa sediamu aku nuruti apa kang dadi kekarepamu aja pasang tulas tarik lebur papan tanpa dadi nalika semana datan kiat nandingi dhateng kasudibyanira Raden Wijakangka kapandeng Jim Yudhistira kari sak mrica ginugut gedhene noyah-nayuh Baskara titi mangsa pasrah kawontenan negari Ngamarta lan sak isine kapasrahaken rene aku wis kalah karo kowe aku saiki titip negaraku tak wenehke marang kowe kang aran negara Ngamarta iya mangsa Buddha kejaba saka kuwi agemaken ageman busana agemaku iki agemen ya kang aran Anting Prabangayun Anting Prabangkara lan Sumping Prabangayun Anting Prabangkara Sumping Prabangayun iya karo pusaka keris Kanjeng Kyai Teguh Jiwa kuwi agemen negaraku sak isine iki mbok menawa wis pinusti keparenging Bathara ngakarya jagat wektu dina iki keris Teguh Jiwa Anting Prabangkara Sumping Prabangayun tak pasrahke marang jeneng para aku wis belak Limarpati jalma kaping sapta pinusti keparenging Bathara manjing dhateng angganira Raden Wijakangka Jim Muludestira kinarya dados sarana tata titi tentreming para satya pandhita Bapak kaparangguling mungsuh Sudira kang padha prayetanira ana satriya pamadyaning Pandhawa permadi kowe sapa Dananjaya ya kumbang ali-ali aku Wadyabala kajiman ayo belakno patine sesembahaku budya tak sembadani menang karo aku bisa ngemperi jagat bareng mati karo aku
kapandheng dening Raden Permadi mengkari sak mrica ginugut wujudnya Jin Dananjaya lan Kumbang Ali-ali. Nalika semono Noyah Nayuh Baskara Titi Mungsa saknalika pasrah dalem kasatriyan sakwetahipun rene aku wis rumangsa luput lan kalah Blak Limarpati jalma kaping sapta kasatriyanku kang winastan satri kasatriyan Madukara tak pasrahke marang jeneng para kang sepisan kang kaping pindho kowe tak wenehi agemaku kang aran keris Kanjeng Kyai Polanggeni lan Cindhe Prabangkara ya kang winastan iku Sinjang Limar Kinanthi Tampanono Udet Cindhe Kembang Sinjang Limar Kinanthi keris Kyai Polanggeni dalem kasatriyan Madukara aku wis rumangsa pinesti parang keparenging Bathara saknalika majalma dhateng angganira Raden Permadi. Noyah Nayuh Baskara Titi Mangsa ing kono Raden Piten lan Tangsen mulat marang Raden Nakula Raden Sediwa kang winastan Jim kang dumunung wonten ing negari Ngamarta. Jim Nakula Jim Sadewa tumuli manjalma dhateng Satya kekalih masrahaken sawetahipun dalem ing sawu jajar lan bungira talun pinusti keparengi Bathara. Jentan Borowang ayo wetu dina iki aku njaluk urip kowe ora minggat aja takon dosa wetu dina iki bareng mati karo Bratasena wah aku wis rumangsa kalah tinimbang aku dumandang ora menang negaraku kasatriyan Jodipati tak pasrahke marang jeneng para mung isine aku melu urip lan manjalma ning anggamu ing antaraning kabeh agemaku tak pasrahke marang jeneng para wis bangsa bodho.
Aku ming bebasan ijen tanpa rowang. Den aku njaluk urip. Ditya kala kumbayaksa patih sabu jagat njaluk urip. Oh, iya den aku njaluk urip. Kabeh dadi srana muktine sak kadangmu. Dadi pikantuk nugroho negara Ngamarta kuwi merga papan sing gawat, papan sing wingit, papan sing ora kadunungan kawistara dening menungso. Kula wetu dina iki aku njaluk urip, kowe trima. Iya aku trima, aku dadi juru dang, juru pengangsu. Aku tetep trima saiki kowe tak uripi. Nang sak lawasing urip kowe tunggu percandene para kadang-kadang. Yen ana apa-apa Ditya kala kumbayaksa patih sabu jagat kang tak wenangake nunggu ananing percandhen kang dumunung ana ing negara. Wah, waton aku diwenehi urip mangsa bodho kowe. Engger bocah Kurawa glog. Bel para satriya Pandhawa ora bisa dilaropake, ora bisa sinangga gampang. Ora tumekaning pati nang kabeh malah padha mukti wibawa mbau dendra Nyakrawadi, malah kabare saiki entuk negara. Kowe lah Surapatut, bila Surapatut kari mangsa Buddha. Weh, nek ngono metu dina iki yen perlu direbut. Ayo rene para satriya Pandhawa prasasat iku satru bebuyutan satru Jayadalma kanca dikraya kanca dikraya wetu dina iki ora migadut takon dosa lakon tak dupak joget sirahmu. Werkudara ya. Bratasena kowe dadi ampuh kagilo-gilo Surapatut, Surapatut. Kowe dadi wong mukti wibawa Nyakrawadi mbau dendha kowe njaluk tak gecek sirahmu. Aku iki menungso, aja kok sepelekke. Ayo gelut karo aku ngajak pirang dina. Cangkem.
Wah, ndara anggres ngene iki ngamuk punggung Surapati. Sapa wong ya entuk negara. Ayo maune kanan alas kaya ngono dadi kaya ngene iki ra judeg iki. Ayo bola-bali ragat. Ayo wong sing marai apik iki mergo ragat. Ragat wae nek ana sing kurban ana sing sadar. Mongko adate wong kuwi nek sing golek apik iki malah do diithik-ithik, do diuthik-uthik. Sing golek apik kuwi. Arep golek bener kuwi malah do diinger-inger adate. Ning ya sing akeh-akeh iki nek golek apik, golek bener iki karang angel. Tur jane ngono upama ora bener ya kurna ngandhinge ora apa-apa. Pepete ndumplik ae. Ya wis kepiye meneh karang ya Pinusti keparengi Bathara ngakarya jagat ya ben. Tekate nek wis Pinusti, wah lah iki prajurite Kurawa isih padha maju. Nika Den disirnake sisan. Duryudana kalih sak wadyabale wis mlayu niki ditandangi. Ayo, nek gua arep perang mungsuhmu Petruk Kanthonggul, gua arep perang yuk. Oh iya kok. Gua arep ngopo? Aku ya ayak peyang. Lanjut arep ngopo? Ngaku ki mung arep nguyuh kok. Bela wong arep nguyuh kok tekan kene ngetiging. Tak kira nek arep perang. Ora wong aku ki mergo anyang-anyangen kok. Bela memper karo wandane. Arep perang ora? Ora lah, jabang bayi. Kandhane ora perang kok. Aku wis suwe ora perang ya. Wis ana nek kur 8 taun iki ora perang aku. Wis ora iso perang. Nek ora perang minggat kono ora nek ya wis tak balik timbang pirangan.
Paripunaning cariyos tumuruning kanugrahan kang winastan Pandhawa Nugraha ya sinebat babat alas kandha prasta ya winastan babat merentani dadi srana katentremaning jagat raya Panggajaya Wijayanti dirgayu kang pinanggih ing wuri pinangka puput pepuntoning cariyos ing kono Prabu Yudhistira Dandun Wacana Dananjaya Kumbang ali-ali sakadang sesarengan Andramina Kembul Bujana sinambi mriksani Srimpi Bedaya pakurmataning Srimpi Bedaya pinaringan ladrang ngajeng saha wingking tegese ing kono kawistara kaya meh dadi anggunjing